teko raweki ora Ya ora dituruti. Ora dituruti lek ra teko rene. Heeh. Lah kayak artisku malah nyuting kok kono artisku. Sashimi to? Heeh. Sashimi to? Lah. Wo ngono lab. Ya wis. Oh ayo Mbak Sashimi ayo mrene nyanyi. Sungguh terpaksa lah aku bernyanyi. Mengharap apa Mbak? Mengharap apa? Sesuap nasi apa saweran? Pripun Mas? Lah aku ngomong yang malah tinggal chattingan iki to. Lah nek WA masuk iki teko Mas Wisnu ki lho. Pak keluting dikira dari Dana. Mas Wisnu, oh ki WA. Engko Mas Mas Wisnu ra patek semangat kok kira-kira wayah luwe ya. Jaranane metu kon kuwi lho, lek muni ngene. Selingkuh mlebu koran kok ora ditokne iki mau ya engko to alon sik Mas Wisnu. Iki Mas Agus Yogoni ya wis enek gampang to. Heeh, njaluke selingkuh mlebu koran. Kok seneng men selingkuh sampeyan. Ayo Gus, Agus. Nggih sepindah malih mboten kesupen bilih panjenengan kok kepengin ngersakne utawi kok kepengin gebyakne nggih menika Kuda Surya Birawa saged nuruti jenengan enten elektune nggih saged. Waya artise nanti Mbak Sashimi. Iya saged nggih. Artise gangsal Kuda Surya Birawa. Jago ngebor ya. Tenan kuwi roame. Diwingi pentas ning Branggan roame nggih. Lah ngono. Ora lali Mas Agus awake iki mau. Awake dhewe iki mau ya ditunggoni bose jagonya kemasan. Wis. Sing ndi bose? Bose sing ndi? Jagonya kemasan. Nek lor ngono nek ngarepe omahe. Lah urung tau roh lho bose jagonya kemasan iki. Heeh, jan urung tau roh. Oke, sampun siap ya. Langsung yuk. Ayo Pret. Ayo Mas Bondan, semangat sing penting Mas Bondan. Rono rene dadi wong ra duwe saya grambyang uripe mung cingkrang atiku nelongso urip mung sak padha lololo gawe becik pinangka terik bejo-bejane awake janji trimo antuk nugroho hae
ye a ye ape lek montok rono rene dadi wong ram duwe saya grambyang uripe mung jingkrang atiku nalongso urip mung sapadha lololo gawe becik pinangka terik bejo-bejane awake janji trimo hantuk nugroho was ayo loh ayo digondeli was ayo lah ayo was ayo was galak tenan iki celeng ayo was ayo ayo Pak Pri diapakne to kuwi Pak Pri kuwi wasye lah ayo ayo dikepung ayo dikepung was
Was ayo Leno pangindamu tebah dadamu ayo maju kene ngger ayo maju kene ngger lo awas waspada ngger ayo was Mboten kesupen gending selingkuh mlebu koran menika kula kintunaken kagem Mas Wisnu Setiawan selaku YouTuber Kuda Surya Birawa. Tak waca koran dina iki wartane banget nglarani ati ora ngira yen ngene dadine jenengmu katulis ngarep dhewe tulisan gede nyulek motong rasaku tatu kok gawe lara kowe selingkuh karo wong lanang liya mlebu koran weruh tangga-tangga selingkuh kowe mlebu koran gawe gelo aku ra karu-karuan selingkuh kowe mlebu koran janji setya mung kok gawe dolanan tresnaku kang tanpa upama mung racun kang kudu tak tampa yen pancen kowe ora tresna mbok kandha timbang gawe gelo. Tak waca koran dina iki wartane banget larani ati
Egolane urip bisa nyawiji
Katon ana mitra katresnanku ora kena dipisahno saya ora bisa lali sing tak ati urip bisa nyawiji. Nggih para pamirsa makaten kula segan pentas ingkang angka pamungkas sampun paripurna pramila sugeng kondur sugeng kepangihan ing sanes wedal matur sembah nuwun salam budaya.